Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, jangan. Jangan. Siap. Jangan. Suwe men. Ya. Oh alah. Oh jeblok barak to rokoke. Piye to piye ndang? Iki bahaya lho. Piye bayane piye, Les? Nah, Bahaya. ya piye? Bang, terus Ini bahaya. Terus piye? Terus gak ya bahaya. ya. Terus piye nek? Ana ora. Terus. Ini bahaya yo. Terus apa nek sing Les sing bahaya? Bahaya, tiga bahaya ini bahaya. Akeh. Terus nana sih bahaya piye? Yo. Bahaya. Wis Mesti ngono ae. ya to. Ambang-ambang. Ucah piye? Terus saltone piye? Oh, Wis ngono alah. ae. Ngono kok nyuting barang. Usah. Kali 5. Alah lah apa. Piye saltone piye? Wis ngono ae. Kuwi piye to iki piye? Karepmu iki piye? Kocok. Piye, Bos? Terus piye nek? Wis ngono ae. Oh, bocah gendang ta cah iki. Mosok kok ngelotok ta. Kuwi elektron nih. Enggak lho. Terus piye? Ya ngono wis. Berarti pemanasan ya ngono ya. Ya pemanasan. Aja. Orang yang tak ini lho. Bisa bahaya. Ini gula olahraga iki. Mosok. Iya, Joko ki golek guru olahraga. Guru apa? Guru olahraga. Bahasa Indonesia. Ya. Dan sing ngene iki lho. Cara ngene iki lho. Ngono. Mane ini mama. Pemanasan tangan piye to Les wi? Olahraga contohnya genah lho. Ya wis genah, kudu wi goleke segenah Les. Itu bayar piro? Oh. Sesasi. Kok sasine iki kan wis Joko kuwi kok ben roh nganu to guru. Sesasi itu bayar piro? Ya. Nyoteng ki. Oh, sik kok nyopeng. Nyoteng lho iki tenan masuk ki masuk Oh. YouTube ki. Iso kenalan. Oke tenanan iki Joko ki. Gila. Terus. Butuh ijo maju. Ngono kan Joko ki golek guru olahraga sing apik Le. Ngono lho. Pemanasane piye? Pemanasane senam. Senam kecil to pertama. Ya iya. Oh, terus tangane sing ngene. Terus. Oke. Ya Ngene. wis. Oke. Baru ngono betongko es. Karo kok es ngene to. Piye to? Ya wis tak wis pemanasan iki ngono kuwi lho. Bocah piye to bocah kuwi kok urung bar barang kok. Piye to piye karepmu? Ya ora mlayu to bajingan iki. Jancuk ta bocah kuwi ya. Grisene wong. Oh, iki kopine sapa kuwi lho kok. Lha jemban wadupe ning ndi? Masane upacara apa piye ngono kuwi? Enggak, ya gak. Piye ngono piye? Cepe wulan ngene. Terus Wis sangat biasa. kok mesti ngono ae kuwi lho kok. Ngono. Lah iya kan nggo sarung apa nggo celana jemane? Terus gua apa? Pakai apa? Biasa. Masa kan dekat? Enggak. Bawa pakai celana itu. Ya. Pakai tantang. Ya ora Les. Iya. Entar kene lho gosok. Oh. Mau coba. Contohnya apa? Olahraga kok nganggo contoh. Iya. Kabeh ya iso to olahraga. Wika sore ke kernete gasere. Iya. Melu ya. Ya lewi sesuk melu iki kok. Kowe kok Kerja berbahasa. kowe kok jangan ning kok iso anu
Iso apa jenenge iso nyupir truk ya iso lho, truke Basir. Iku Kok iso melu Basir we? lah ya mbuh. Katamu nyawa bloro to pi to? Heeh. Nyapa? Gak apa. Ketok bagus sih. Gak. Ora kegeden. Apik ngono didelik sawang apik. Ditambahi tali, Lis. Karo pespah rapiang, Lis. Emang siapa ya? Aku tak ngerti sore lho. Wah, kernete Basir. Sing nyupir Rian. Masa karo Rian? Antar ya ning arep kok. Pengalamannya piye? Ben iso blis kok, pengen blis kok. Pengalamannya piye? Ndang to kowe pasangan. Aku gak pasangan aku netral. Nyobain. Enggak mau. Sama ini aja. Ini Karo pek kuwi. pendekar asli 2. Piye to kok keok piye to? Kok keok piye to maksudmu keok piye? Rupek iki pinter kosok. Mosok. Asli. Ini pendekar asli. Pendekar asli kok. Kandhani kok rupek iki pinter, rupek iki beda no wong-wong to. Baru pendekar. Iya to kok. Sok ben melak sadek jatase. Oh we. Nanti. Cadus jotos Lis. Oh alah sing anu itu. Wani Lis, melu Lis. Sadek jotos. Lawanmu iki. Enek hadiahe. Anek dia lho. Nek Yo. 2000. Hadiahe medali karo piagam. Lah kuwi lho. Duitnya lumayan, Mas, lumayan. Lumayan Lis. Beda. Tanggal pira pi? Mani tenan ora. Tanggal pira? Wis dibuka derek tuku tiket. Wani tenan. Tiketnya piro? Tiketnya 150. Aduh, aku kok bayar duit endina. Wis tak gampang. Ngedusahakno yo. Yo. Lo tak golekne sponsor dulu. Lah wis golek sponsor Lupi lho. Dia tak warai nek no. Ye yo. Warai. Ye. Ojo saduk tenan kok saduk tenan. Enggak. Enggak. Aku hanya mempertahankan aja. Bertahan. Contohnya gimana? Contohnya dong, nyaduk sik. Rada edak, ora. Wih, Lanjut ke. Enggak, wih coba ngene tok pi. Enggak tak kenekno kok. Enggak dikenekno. Yo. Saduk wae. Wih. Ya ngono tok. Jatase piye jatase? Ya wih. Contoh beli sing ngono kuwi. Mek lu wae ditanu Lupi ya pi ya. Daftar pi. Tak golekne sponsor. Wah, golek sponsor menawa juara Lis we. Wah jenenge wonge rezeki to. Heeh. Tapi iki gendeng. Gak apa-apa. Kok iso disetir? Iso wae blis kok. Wah, musik nyaduki kono ora piye? Ya ora apa-apa. Ora rawi kok blis iso ngatur dhewe kok. Iya tuh aku pelatih kok. Lah pelatih kok. Tapi Latih berbeda dengan yang dilatih. Tapi yakin wani ya? Aku jane gak mundur. Jane gak mundur tapi wani. Latih ora. Oke, masuk Pak Eko. Ayo tak warai. Enggak. Ngomong. Oh, terus Wis enggak golek sponsor karo Lupi. tak golekne sponsor. Gue nek iya budal. Gelem. Nek budal ya. Kuwi kok karo Lupi barang. Ning ndi to? Ngawi. Ning Ngawi. Ayo. Oke, oleh itu piagam nek menang lah piagam ora yo seneng. Seneng kok. Karo medali, Mendali karo disawoni duit. sangoni duit. Gue terus nek kowe menang lah medali to. Perayaan sabuk. Sabuk lho, Lis. Sabuk. Piye? Wani ora. Ngono iki. Yo standing wae banter jatuh saya kok ya. Melu final iki. Kuwi kok final, kuwi ana finale. Menang final, jelas final. Yo kena, udah lanjut. Pokoke karo musik kene ya. Iki. Iki kok jatuh sampai kene gak apa-apa. Ah. Oke. Dia. Salaman. Tak. Nek bos. Lah kuwi enek. Standing kulit ya to. Napa, Lis? Ini mau rezekimu piye ya? Nah rezekimu ya alhamdulillah. Lek. Yo lek-lekan. Lelekan maksudnya ning ring. Dudoi sik. Tahu kowe tahu delok to? Saduk jotos. Delok Tahu delok. ya dicontone didanu Lupi wi lho, wi ben roh. Dadekne ning ring.
Wong loro lho ning ring. Tonton-tontonan ngene. Ya kuwi lho piye wani ora? Wan ketok kok belis kok. Wani lis. Tinju kan ya. Yo, tinju ngene lho. Wani lis. Wis to tang lek-lekan lis. Ning panggung lis. Piye? Piye Dik? Setuju ora Dik? Aman. Wis wani. Lah oh delak kadang wis mau kok delak pe budak kowe ya ya. Usah. Kowe belis mau ikut tanding Bos, mau adusan karo Lupi. Menawa kok Lupi belis sponsor dadi deal oke. Belis jae Jawa ora to les wiwi kosok. Tapi wani ora ngene iki. Lah wani ora. Pak ini kan tak warai. Kasih satu kono to, Bos. Jatuh-jatuh sih piye? Kowe kan seru ning HP lho. Ngene iki. Jadi kayak tinju kan ya. Yo, gelem. Gelem. Budal les wong loro. Piye? Ojo tenan les iki Lupi iki tenanan karo kowe kok malah. Tenanan ngopo? Nek kowe oleh sabul mesti akeh sing ngetek. Yakin aku. Iya, ana sing goleki terus. Ya kowe di sosmed. Iya, akeh wae kok. Langsung terkenal engko. Langsung engko. Beli dari Kenoarjo. Wis dor engko. Dor. Engko nopi loro. Lho. Kowe tas diunggal karo nopi poro. Ya apa ya? Yo, nyadul iki sik, teko ora nyadul iki. Ini teko. Dang. Wes adalah Bos. Nyonyone coba ater to. Kowe kok nyomu alon. Gede gedang ya. Malah ngelepo dhewe engko. Teko, yo. Ora maksud tinjumu kudu banter tel tenanan. Ngene to, apa enek belting muni. Langsung tinju. Basene apa ana? Os. Wes los. Wani ora? Saduk Ya siapa? KTP to. Hah? KTP punya. Ada. Oke. Namanya jurus apa? Saduk jatuh. Betul, jatuh-jatuh, Bos. Wes. Muga-muga belis hadir kowe. Ngomong. Kok ngono warai. Kuwi ambang-ambang. Amba-amba nek tenan. Kelenger kok kosok. Buangko kuwi to. Awake sak dempal e kok. Kosok. Lah kuwi dempal ya. Testing. Wes ngono Bos, vlog malam ini belis mau ikut tinju jotos. Jangan lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.